Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fi alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Yang kami hormati segenap takmir Masjid Al-Mahdi, segenap panitia kajian pengajian rutin, serta para hadirin, para rawuh, bapak, ibu, jamaah sekalian yang berbahagia, dijaga, dirahmati, semoga diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bersyukur dapat bermuajah di majelis yang mulia ini dalam rangka silaturahim talabul ilmi. Mudah-mudahan perkenan Allah menambahkan atas kita ilmu, hikmah, hidayah. Juga diberikan kepada kita barokah kehidupan, barokah umur, barokah rizki. Rasulullah SAW bersabda, hadis qudsi, Allah berfirman, ya abna adama tafarraq li'ibadati amalan sadraka ghinni wa asudda faqraka. Hai hambaku, sempat-sempatkan olehmu. Bahasa Jermannya kober-koberkan. Bahasa Yunaninya selak-selakkan. Amalan sadraka ghinni, kalau kalian menyempatkan dalam rangka beribadah kepadaku, aku akan membuat hatimu lapang, wa asudda faqraka, dan aku akan menjaga kalian dari kefakiran. Insyaallah dengan banyak panjenengan menghadiri majelis ilmu, hatinya bahagia. Dan dengan menghadiri majelis ilmu dijauhkan dari kefakiran. Nek enten tiyang tanglet ana jamu pegel melarat. Enten jawabane ngajiya sing sregep. Insyaallah janji Allah melalui hadis qudsi yang disabdakan Rasulullah, obate jamune pegel melarat niku ngaji golek ilmu. Salawat salam tersampaikan pada panutan kita Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa yang keluar dari rumahnya dalam rangka untuk menuntut ilmu, keluar dari kantornya, dari tempat kerjanya, dari kontrakan kos-kosannya untuk menuntut ilmu, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka Allah akan mempermudah baginya jalan menuju surga. Semoga bukan hanya kita meminta kepada Allah fid dunya hasanah, tapi juga mudah-mudahan kita ada satu rombongan dengan Rasulullah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ada nama kita di rombongan Rasulullah SAW, dipimpin beliau menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia dirahmati Allah, melanjutkan tema kajian kita sebelumnya, yakni jebakan-jebakan langit. Dosa bukan tidak termasuk dosa, tapi bisa membuat hidup ruwet, dan itu banyak menimpa orang-orang baik. Menurut panitia pengajian, kita sudah membahas 8 poin. Yang pertama yang telah kita bahas, walaupun bukan dosa tapi bisa membuat hidup manusia ini rumit, ruwet, menjerit dalam kesulitan. Kalau ada orang terjebak sumpah. Al-Quran surat Al-Maidah ayat 89. Sumpah itu ada yang berdosa, ada yang tidak. Yang tidak disengaja tidak berdosa, tapi dampaknya sama-sama ruwet. Mudah-mudahan panjenengan tidak termasuk orang yang terjebak sumpah. Karena orang yang bersumpah pilihannya hanya tiga. Pertama, sumpah itu harus dijalani. Kalau tidak kuat menjalani sumpah, maka hendaknya dia membayar kafaratnya. Jika sumpah tidak dijalani, nadar tidak dilakukan, kafarat tidak dibayarkan, maka hidupnya akan berputar-putar, ruwetnya sesuai dengan isi sumpahnya. Insya Allah jamaah Al-Mahdi sudah bisa meninggalkan sumpah dan nadar. Yang kedua yang telah kita sampaikan, kalau ada orang hidup bersama dengan orang fasik, orang fajir, ahli berbuat dosa. Orangnya baik, lulusan TPQ, dewasanya remaja-remaji masjid, begitu menikah masih aktif ngaji, masih aktif sholat lima waktu di masjid, tapi sayang seribu sayang, dia ada di lingkungan orang yang berbuat dosa. Maka dia ikut ruwete siksane wong sing kena dosa. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. Kalian harus takut, kalian harus menjaga diri dengan siksa yang tidak hanya menimpa orang-orang yang berbuat dosa, tapi juga menimpa orang yang ada di dekatnya. Kok sepi? Nyimak nih. Yang ketiga, nek enten tiyang tangine kawanen. Dalam bahasa Rusia disebut krinan. Bahasa Jerman disebut karipan. Kenapa Rasulullah memberi tiga alasan? Pertama, orang yang bangun kesiangan dia tidak bisa membuka tiga ikatan setan. Padahal sengsaranya hidup itu kalau tiga ikatan setan ثلاث عقد nempel di lehernya orang-orang yang bangun tidur. Dan hanya bisa dilakukan dengan tiga cara, itu pun waktunya terbatasi sampai masuknya waktu sahur. Nah, monggo diupayakan bangun tidur itu sebelum waktu sahur. Meskipun bukan dosa, bangun kesiangan membuat hidup seseorang sengsara. Alasan kedua, karena solusi langit diberikan oleh Allah sepertiga malam akhir. Aku turun ke langit dunia, kata Allah. Siapa yang kekurangan, minta, aku akan beri. Siapa yang ruwet hidupnya, minta jalan keluar kepadaku, aku akan lepaskan dia dari persoalannya. Cuman wonge turu. Wonge tilem. Makanya mboten diberesi urusan. Dan yang ketiga, Rasulullah itu telah pernah berdoa, "Ya Allah, barokailah umatku ini في بكورها, di waktu pagi harinya." Kalau ada orang yang bangunnya kesiangan, melewati waktu syuruq, apalagi melewati waktu subuh, maka mereka adalah orang-orang yang tidak pernah mendapat barokah hidup, sebab barokah kehidupan bagi seorang mukmin adanya di pagi hari. Maka itu arek nom-nom niku, yoga-yoga panjenengan, lek panjenengan pancen sayang dengan hidup mereka, diobrak mawon saderenge subuh, nggih. Setuju? Sebab sekarang ini banyak anak-anak muda jam 8.30 berangkat nang warung kopi, mulihnya 3.30. Terus ngomong kepingin hidupnya cerah, masa depan cerah. Gak mungkin, saya berani jamin. Nek ono wong selalu bangun kesiangan kok uripe gilang gemilang cemerlang, mboten mungkin. Pasti budek sebudek kopinya. Yang keempat, nek enten tiyang, dalam catatan saya pernah diikutkan magang, magang urip enak tapi mboten kuat. فإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه. Kebanyakan manusia itu kalau diberikan oleh Allah nikmat, mereka berpaling, moh, mengo, tidak mau berbuat baik. Maka oleh Allah dieman, disayang. Nek wong iki dikei nikmat terus kok mundak mbletat, wis dijarno ae. Jarno ono level kono ae. Level 3. Kalau hidup ini level pol 9, dekne dijarno nduk level 3 ae. Engko sebab disugihno titik wis lali dalane nang masjid. Ilingi dalane nang karaoke, nang biliar. Wayahe wong budal ngaji berangkat ngetokno mobil, nek ditakoni, "Endi, Cak?" "Nang Pandaan." "Lapo?" "Nguyuh." Mok gaya sampean nguyuh ae tutuk Pandaan. Mas. Anjen wong sugih repot nih. Makanya kadang-kadang sing sugih-sugih iku moh ngaji. Nek teng kampung kula wis ngaji-ngaji iku wong ra duwe. Termasuk ustate pisan. Kira nek mriki kula wasna kaya sing ngaji wong sugih-sugih tok niki. Amin, amin itu berarti pengharapan durung terjadi. Nek alhamdulillah niku wis terjadi. Amin niku sik rencana tok nggih. Rencana sugih mbok kapan kelakon iki nggih. Masyaallah. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah. Sing nomor pinten niku? Saniki gangsal. Yang kelima, nek enten tiyang rumangsa hebat, rumangsa pinter. Nabi Musa itu kurang hebat ya napa? Kalimullah, orang yang langsung berbicara dengan Allah. Sumbernya ilmu itu Allah. Adapun yang diajak bicara oleh Allah itu Nabi Musa. Menurut logika, menurut hujah, nek jare saiki, hujahnya Nabi Musa itu sudah benar ketika ditanya, "Wahai Nabi Musa, apakah ada orang yang lebih pinter dari panjenengan?" Gak ono, sing pinter aku iki. Tanpa mengucap insya Allah, maka dalam Al-Quran surat Al-Kahfi ayat 60 sampai 70, Nabi Musa ini diperintah dolek guru, suruh menyusuri lautan, bukan berhari berbulan, Pak, bertahun-tahun nih. Tapi alamatnya jelas ngoten leco nih. Ngapa nih? Pokoknya niku lho enten kidule Masjid Al Mahdi ngono enak dolekane nggih. Nah, niki nduk lautan kadek laute niku Allah memberikan informasi, mengko awakmu bakalan ketemu ambek gurumu nek ono laut tuk-tukan ngene tapi banyune gak campur. Wah, niku nggo wolek ini tok angel niku. Begitu ketemu namanya Nabi Khidir. Niku mau nggih Nabi Musa betul lulus. Sebab Nabi Musa diberi syarat, awakmu iso melok aku untuk aku berikan ilmu, tapi syaratnya ojo takon. Napa? Tapi Nabi Musa takon. Ojo komplain, Nabi Musa komplain. Apa pancen aneh-aneh. Ono napa niki? Ono arek cilik dipateni. Lho mesti ae nggih kok nglanggar syariat ngono. Hadirin para rawuh, niku sudah kita sampaikan. Maka itu kalau panjenengan seahli apapun jangan pernah meninggalkan kalimat insya Allah. "Cak, sampean lah ahli listrik." "Iya." "Tolong kok, Cak, aku gaekno bangunan sing listrike gak ono njaba, pokoke colokan iku ono colokan-colokan untuk kabel gak ketok. Iso sampean gawe ngono?" "As gampang iso." Wah, niku ruwet. Terutama kalau ketemu ibu-ibu disodori foto. "Bu, sampean saged ndamelaken kula tumpeng persis ngeten iki?" "Walah, ngono ae, gampang." Iku ruwet iku. Nanti bisa sayure mblenyek, apa bumbune mambu, pokoknya masalah. Hendaknya panjenengan mengatakan insya Allah. Setuju, Bu? Sing nomor 6, nek enten tiyang cerita ngipi, لا تحدث الناس بتلاعب الشيطان في منامك. Jangan pernah kamu ceritakan mimpi-mimpimu yang buruk kepada manusia. Mimpi buruk yang diceritakan akan terjadi. Mimpi buruk yang disimpan tidak pernah berpengaruh dalam hidup kita. Maka itu panjenengan jangan seneng cerita mimpi. Soalnya saniki niku kula sering nggih mboten sakniki, wis ket biyen. "Aku mau bengi lho, Dek, ngipi." Kula niku siak ngono. Anjen repot mung wong gak ngaji nggih. Mun wong gak ngaji ku ngeruweti uripe. Selajengipun nek enten tiyang tersentuh perasaan senang dengan pujian, maka dia kemungkinan besar juga bisa tersentuh namanya penyakit ain. Al ainu haqq, ain itu benar-benar ada. Bahkan kata Rasulullah, seandainya ada di antara umatku ini yang mendahului jadwal kematiannya, itu tidak lain disebabkan karena penyakit ain. Padahal faidza ajalta la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Semestinya mati itu tidak maju, tidak mundur. Tapi kata Rasulullah, umatku ini bisa mati lebih dulu sebelum jadwalnya kalau terserang ain. Maka itu panjenengan kalau dipuji orang segera katakan Masya Allah, tabarakallah. Nah, ini pun disampaikan. Yang ketujuh, kalau ada orang yang menikmati adanya orang lain terserang musibah atau siksa. Nggih, pun disampaikan ini. Maka kalau panjenengan tersentuh perasaan senang, hendaknya panjenengan berdoa. Alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala katsirim mimman khalaqa tafdhila. Mun apal? Alhamdulillah seneng kula duwe jamaah lalian seneng ya. Yang terakhir yang kemarin kita sampaikan, nek enten yang kecantol utang. Nah. La tukhifu anfusakum ba'da amniha. Janganlah kalian meruwetkan, menteror diri kalian sendiri padahal Allah telah mengamankan hidup kalian. Wa ma kana ya Rasulullah, sing kados ngoten niku amalan napa, Rasulullah? Rasul jawab, ad-dainu. Ad-dainu makna utang. Makanya kula panjenengan saya nek saged, kalau tidak benar-benar kepepet bayar SPP, anak loro, jangan hutang untuk gaya hidup kecuali memang benar-benar butuh. Jangan seperti orang Gedek. Kampung kula. Kok aneh, wis duwe sepeda motor layak dipakai, sepeda motor didol, payu 6 juta, sing 5 juta digawe DP, terus saben bulan nyicil maneh. Nek tiyang mriki insyaallah boten wonten. Nggih. Mboten enten blas nggih mriki nggih? Blas ya. Insyaallah. Iki jenenge ngeruweti uripe dhewe. Selajengipun para rawuh, yang kesembilan yang hari ini kita sampaikan niku nek wonten yang salah paham atas masalah yang menimpa dirinya. Sik, niki balik nang rumus awal rumiyin. Rumus urip ini kan enten 8 nggih. Dirangkum dalam buku rumus kehidupan itu ada delapan rumus. Enten sing enggak ada buku rumus kehidupan teng mriki? Dereng nggih? Waduh, kok mboten kula beto pisan nih. Delapan rumusnya hidup nek dirangkum dados kalih. Pertama, kalau ada orang baik, hidupnya akan dibaikkan. Kedua, nek ono wong kok nglakoni dosa niku uripe mesti ruwet. Surat Toha ayat 124. Toha niku 120. Ayat 124. A'udzubillahi minasyaitonir rajim wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Barang siapa yang berpaling dari peringatanku, aku, kata Allah, akan membuat hidupnya sempit. Nah, nun sewu. Kalau masalah itu sebabnya dosa, itu jangan sabar. Nek perkara urip ruwete urip niku karena dosa, jangan salah sangka panjenengan anggap niku ujian. Karena kalau ujian itu bukan karena dosa. Ujian itu murni orangnya baik, orang solih, beriman, diangkat derajatnya oleh Allah, diuji dulu. Wa nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basysyiris sabirin. Sedaya ujian itu dirangkum oleh Allah dados tunggal, sak mantune diparingaken, selesai dia menjalani ujian, oleh Allah diberi piagam, oleh Allah diberi ijazah, oleh Allah diberi bonus, وبشر الصابرين, beri berita gembira kepada orang yang sabar. Tapi nek tiang niki ngelakoni dosa, diperingatkan oleh Allah, terus sabar, iku keliru pintu masuk. Kalau karena dosa itu bukan sabar, seharusnya tobat. Kenapa? Tobat. Wonge rumangsa wis apik, jadi gak butuh tobat. Akhirnya mlebu lawang jenenge lawang sabar. Nggih ruwet terus. Seperti orang ditelepon WA tidak diangkat, ditelepon lagi, ditelepon lagi. Atau kalau panjenengan punya bawaan, bawaan sampean paringi telepon iki, gawan telepon iki, iki wis lengkap sak pulsae, tapi engko nek aku butuh apa-apa ya, aku telepon angkatan. Siap, juragan. Wah. Bareng ditelepon WA, mboten diangkat. Telepon malih, telepon ping 7, mboten diangkat, di SMS mboten dibales. Telepon reguler. Telepon reguler, pisan pindho, ping 3, ping 4, ping 5, mboten diangkat. Dienting-enting. Apa kata juragan? Percuma rek iki dikai HP. Engko lek ketemu tak jaluke ae HP. Sama juga begitu nek ana wong kok nglakoni dosa, diberikan oleh Allah napa peringatan, gak ngerti ae, oleh Allah bisa direnggut itu kehidupannya. Jadi misalnya enten tiyang melakukan dosa. Mantun ngoten terjadi musibah. Musibah karena dosa berarti peringatan nggih. Apa musibahnya? Pawone kobong. Pawon masih kobong, Pak. Oh nggih, bangunane maksudnya. Bangunane pawone kobong. Terus dheweke ngomong, "Anjane awak dhewe iki anu kena ujian. Wis kudu sabar." Oh. Terus asal kali minggu sepeda motor digawa ngirim nang sawah. Ada wong anu di tengah-tengah sepeda motor dicengklak maling. Lali kontaknya nyentel teng mriku, disetater berangkat, wis ilang sepeda motor. Takon wong-wong, kan ono CCTV di kampung iki rek, gawe ndelok. Oh, apa CCTV, wong sawah kok pasang CCTV. Ndelok tikus ah. Ilang, Pak. Jarene maneh iki ujian. Ngoten ada toko, tokone digerabak maling niku entek sak kotake, sak napa niku rokoke, wonge dodol rokok. Ya lek sampean mboten dodol rokok nggih. Sampeyan kena fatwa haram iki ben nggih. Jauh iki Mas entek ngomong maneh, awak dhewe iki nyene diuji ya apa meneh kudu sabar. Wong rika iku pernah punya kesalahan. Saya pernah mendapati orang seperti itu. Dia mengatakan begini, "Kula niki anu Ustaz, tahun-tahun terakhir niki musibah kuwatah." Lah kaya kenapa, Pak? Iki kirangan coba kuwatah nggih. Sanjange nek pengajian-pengajian nggih tiyang niku nek tambah iman nggih ujian tambah kathah. Sing masalah sampean napa mawon? Kula hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6 lho, 6 ya. Wah, iki kemungkinan kecil nek iki ujian. Sebab ujian itu bisa dibaca grafiknya, Pak. Itu menurut Al-Quran, ujian itu grafiknya bisa dilihat. Ngeten, munggah dukur, mudun titik, tek. Munggah dukur meneh, niku ujian. Munggah dukur, mudun titik, munggah dukur, mudun titik, mudun titik niki masalah ujian. Munggah dukur meneh niku ujian. Tapi nek judulnya ngeten, munggah titik, anjlok, munggah titik, anjlok meneh, munggah anjlok meneh. Wah, niki dicurigai, dicurigai sebagai peringatan. Akhirnya omong-omong kali kula, jenengan kersa dikoreksi menurut rumus langit. Ya napa, Ustaz? Orang itu menurut Rasulullah ada tiga dosa yang balasannya itu tidak menunggu di akhirat. Tiga dosa itu balasannya kontan di dunia. Pertama, durhaka orang tua. Kedua, jika ada orang yang mendolimi orang lain, dan yang ketiga zina. Sampeyan purun dikoreksi nurut niku? Nggih, mboten napa. Akhirnya dikoreksi. Zina dicoret sebab kayak cilik wong apik ya. Durhaka orang tua, wong tua kula pun mboten wonten. Bingen ya napa? Waduh, bingen mestine kula nggih mboten curiga. Matine kapan? Sudah 15 tahun lalu. Oh, mestine balesane biyen misal. Gak ngenteni saiki. Kok sampai saiki iki? Padahal ini tahun-tahun terakhir. Baik. Biasanya balasan itu tahunan karena takdir itu ada namanya takdir sanawi, takdir tahunan. Dosa tahun wingi dibales tahun iki. Atau kalau periode yang lebih panjang itu 7 tahunan, seperti periode yang diimpikan oleh Nabi Yusuf. Nah, terus kalau sanjang, kalau tangleti, wis ngeten. Setahun sak derenge panjenengan kena masalah-masalah niki pernah ada kejadian apa? Dieling-eling dekne. Akhirnya muni ngeten. Anu, kula niku nate kan kula niku nggak ada sertifikat. Nggih. Mantun ngoten sabin niku kan dicepeng Pak Lek kula. Niku mun digarap, digarap, digarap. Lah, kula mboten ngerti. Sabin niku disade. Mboten ngerti tak pura-pura gak ngerti. Nggih, pokoke sing garap niku biasanya pancen digarap uwong lah, niku digarap uwong, kula pikir nggih paling didol nyewa. Ternyata niku didol sak teruse. Terus orang yang membeli pegang kwitansi nggih nyepeng. Terus ya napa akhirnya? Begitu paman mati, kula teko nang sing tuku tanah, kula duduhne sertifikat. Dheweke gak wani wisan, kalah. Karena munggah dukur itu tetep apa nggih tetep menang sertifikat nggih, Pak ya. Terus tiangnya muni napa? Tiangnya sanjang ngeten. Wis, Pak, ngeten mawon, nyatane kula nggih suk tumbas ya. Wong Pak Lik sampean biyen iku ya dodol. Saksi ya ana. Dan sampean waktu iku padha uripe, lapo sampean gak moro nang aku? Saiki wis paman sampean gak ana, aku sampean kongkon balekno. Tak tutukno ya tetep kalah mun sertifikat. Wis ngene ae, nyatane sampean ero nek aku tuku ya, ana kwitansi ini. Ya apa lek dikekno masjid ae? Wong iku berarti apik kan nggih. Wis, aku gak nyekel, sampean yo gak nyekel. Dikekno masjid ae. Mboten purun, Pak. Ya gak iso, ya apa ya sertifikat. Akhirnya dikekno wong niku. Pinten niku bejajine? 200 juta kula sanjangi. Nggih, donya sampean niku sampai entek kira-kira 200 juta baru leren musibah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Terus ya nopo? Gelem balekno sertifikat apa seperti yang diinginkan orang itu, sertifikat dilebokno masjid? Tiange nggih denger-denger tok, mboten muni nggih. Rasane ati lek gak gelem ya wis urusan sampean, pokoknya sing penting wis tak kandhani. Halo. Kok denger-denger sampean? Serius. Niki masa ana sing nyekel sertifikate wong iki? Masya Allah. Lah nggih enten malih tiyang. Wah, sampean nek nguasno wonge gak mungkin nek wong iki nglakoni dosa. Jenggote dawa. Celanane cekak. Nggih. Guyu ae. Tapi umure mboten sak panjenengan, sak niki, sak panitia niki. Hale purik lho nggih, ngaji lho niki. Beliau itu ngajinya kemana-mana, pokoknya kulo ngaji nduk Mojokerto, ono kulo ngaji, wong iku mesti ono. Istrinya kerudungnya lebar, jubahan. Ayo, terus ngomong dosa. Ah ya sungkan kan nggih. Wong wis koyo ngene lho. Akhirnya, Pak, beliau bercerita karena bertanya saya baru mau jawab. Bertanya, saya mau tanya, Ustaz. Nggih. Kula lho nek mirengaken sampean ngaji niku. Kok selama bertahun-tahun kehidupan itu ruwet terus, ruwet terus. Bisa jadi itu bukan karena ujian, bisa jadi itu karena dosa. Pun saniki kula menyerahkan diri, Ustaz. Monggo sampean periksa, kira-kira kula niki dosa napa? Oke, karek meriksa gampang, lek meriksa dosaku dhewe angel ya. Meriksa dosane wong ae gampang. Wis, pokoke telu iki sing sampean lakoni. Zina juga dicoret, Pak. Mendolimi orang. Kula niku lebih berbakat didolimi wong daripada mendolimi orang. Wong potongan kayak kula ngeten iki. Oke, saya tak takon sampean. Punya orang tua? Punya, Ustaz. Sakniki tiyang sepuh sampean lengkap suami, bapak, ibu, atau tinggal bapak atau tinggal ibu? Tinggal ibu, Ustaz. Terus sakniki manggene kalih sinten? Nggih kalih kula, Ustaz. Nah, pertanyaannya. Nah, niki. Sing masak sapa? Halo? Lho, kok siak-siak ngono modele? Wong kula niku jange munggo dheweke jawab, sing masak nggih ibu, niku jange kula lokno, iku zalim. Jange kula sanjangi ngoten. Kecuali orang tua sampean benar-benar ridho. Datang jawabnya ngeten, Pak. Di luar dugaan jawabnya ngeten. Ibu kula masak, garwa kula nggih masak. Kula kejar, lho, napa? Oh? Wong sak omah ana wong wedok loro kok masak karo. Mbok masak dadi siji po. Ini jawabannya. Ini jawabannya. Dia ngomong begini. "Ibu kula cerewet, Ustaz." Wes mari. Ketemu wisan. Menurut Ibnul Qayyim Al-Jauzi, seorang anak yang berani menghibah orang tuanya itu anak durhaka. Mari, Mas, masalahnya. Jadi anak wani ngelokno wong tua cerewet ning ngarepe wong liya, apa dengkal pisan ning ngarepe wong liya, niku sudah termasuk anak durhaka. Rezeki ini mesti ruwet. Langsung astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Apa yang terjadi? Begitu dia sudah saya beritahu, "Wes, saiki njaluk sepuro nang ibu sampean. Nek sampean sungkan apa tak terno. Kula cek diterakan mas kula mawon." Akhir begitu minta maaf, 2 hari setelah itu ditelepon temannya, teman kuliah, Pak, di Jogja. Telepon, "Mas, aku dolek nopo panggonan nduk Mojokerto." "Panggonan apa?" "Ya wis, panggonan sing pinggir dalan, aku arep dodolan komputer." "Oh ya wis, tak dolekno. Engko nek wis ketemu, Mas, nek bentuke bangunan langsung tak tuku, kita setting sedemikian rupa. Engko sampean ya sing mimpin." Lho, ya napa? Jadi setelah bertahun-tahun kerja gak nemu-nemu pekerjaan, begitu dheweke tobat njaluk sepuro nang wong tuane, bukan hanya jadi karyawan biasa, diangkat jadi direktur lho, Pak. Ini wong isih urip nih. Kok menteleng mawon sampean? Hati-hati sing gak ada tiyang sepuh, arek nom-nom sing hati-hati. Termasuk diantaranya yang paling banyak menjebak itu kan yang seperti itu, Pak. Nganggep aku wis apik, wis salat, wis jamaah ngaji lan sak piturute. Lali, lali kenek titipan wong tua, terus wong tuane gak digatekno. Mas, niku bahaya. Saestu bahaya. Kula niku, para rawuh, nggak ada tiyang sepuh kantun setunggal. Kalau saya berbicara tentang sesuatu, kadek emak kulo purun berpendapat, semua ilmu yang saya pahami, yang saya tahu, tak deleh. Manut emak. Kulo niki lulusan SMEA. Titik-titik yang ngerti hitungan bisnis. Emak kulo sanjang, "Le, burine omahe mbok gayen kos-kosan kok." Terus kulo mikire ngeten, wah, nek gawe kos-kosan, ongkos biayae 60 70 juta. Mari ngono tempat tinggal saya ini bukan yang paling dekat dengan Ngoro Industri. Ngoro Industri itu kan masih 2 kilo dari rumah saya. Lah, karyawan-karyawan kan milih sing idek lah, pemilih sing adoh. Bisa resiko tidak laku. Kalaupun laku, pasti lebih murah dari yang dekat. Nanti misalnya satu tahun 4 juta. Petang apa 10 tahun sih kait 40 juta, berarti kan durung balik. Padahal model sudah kalah, mungkin bangunan sudah rapuh sehingga harus ada penyusutan. Lah, ngoten nggih. Menurut hitungan matematika kula, wah, gak nutut iki. Tapi mak kula ngomong pisan terus ngomong pindo. "Mbok gawe kos-kosan ngono apa oleh mburi kono nek ana dhuwit luwe. Masih gak luwe kula utangno." Padahal wingi utang iku masuk jebakan. Masya Allah, demi menyenangkan orang tua. Apa yang terjadi? Loh, setunggal niki, Pak. Ono wong moro takon maneh, saiki dadi tiga. Padahal nurut logika wong saiki ku. Pabrik iku akeh sing ngurangi karyawane. Mestine kan sing kono akeh sing kosong, lapo kok ndolek kene. Tapi itulah orang tua. Kula niku nggak ada teng griya niku dua jenis ingon-ingon. Waktu kemarin mangsane napa, corona-corona niku kan kula mboten ngajar, ngajare lah lewat anu, daring, lewat laptop. Kula ndelok kanca kula sing nduk Kemayoran niku ngingu murai, ngingu pokoknya manuk apik-apik niku. Nggih. Nek update status iku 100 juta ngoten. Kula ngene, wah, iki pompong nganggur nyoba ae ngingu manuk. Tapi kula mboten latihan manuk sing larang, Pak, sing murah dhisik. Nyoba sih. Aku ambek manuk iki kira-kira chemistry apa gak ngoten lho. Sak gelombang apa gak. Kula tumbas niku sing niki, kenari. Nah, rada murah sih kenari niku. Tumbas sing kenari, tapi nggih 300-an sih an. 250, 300 sing wis muni niku. Dari damel kandange, total jenderal dulinan ngoten niku lho. Entek 7 juta kurang 200. Mantun ngoten mak kula ndugi. Tapi teng kandang niku nggih enten entok, enten ayam. Mak kula ndugi. Bojo kula laporan. Niku lho, Bu, wonge nganggur-nganggur meneng-meneng buat duit 7 juta. Lah, gawe apa? Niku lho, ndamel kandange manuk-manuk diisi manuk. Muni ngeten mak kula. Ngingu kok manuk ngoten. Ngingu ku pitik, entok ta bebek ngoten. Lha pun, Mak, niku, Mak. Niku lho, sing manuk iku gak manfaat, muni ngoten, Pak. Wah, kula ngene, wah, siak iki, bahaya iki omongane mak iki. Mboten lido, Pak. Begitu berjalan setahun ya, begitu berjalan sing namine ayam kali entok niku dadine kuwata sampai mboten telas niku. Kula sade mboten telas, kula dum-dumno mboten telas. Sampai makan ini niku napa? Kuwalan. Jadi wong-wong niku kena aratan, mangsani pitike mati. Ngen kula lho foto. Entok niku 13, ngendok 13. Tembeyan jarene kanca kula sing namine Mas Dwi. Pun ditetesaken sedaya, Pak, nek tembeyan akeh gak dadine. Niku dadi kuwabeh, netes kabeh. Masyaallah. Tapi sing namine manuk niku bertahun-tahun ngendok situk ae gak. Akhirnya kula muni ngeten, "Mak. Sampean sing tentang manuk niku lho, sampean ubah fatwa sampean. Mengko sampean tak tukokno kalung." Moh. Lapo ngingu kok manuk? Ngingu iku pitik apa entok ta bebek ngoten. Pancen paradigmanya kan beda nggih, Pak. Tapi ini sudah saya buktikan untuk hal-hal yang mubah saja. Niku lak mubah sih niku, lak mboten dosa sih. Wong tua niku ngomong mboten seneng niku gak dadi lho, Pak. Makane nun sewu nggih, nun sewu, nek ana wong kok uripe ruwat-ruwat ruwat-ruwat urusan ekonomi, wis tak sampean doleki maneh wong tua sampean. Ana pinggir endi ridhone wong tua sing gak kekukum niki ngoten lho nggih. Hadirin Bapak Ibu yang berbahagia dirahmati Allah. Niku berarti sing nomor 9 nggih. Makanya pun sampai keliru, pun sampai keliru. Jangan pernah keliru pandang. Karena kalau itu ujian, pintu masuknya adalah sabar, tapi kalau ini peringatan apalagi azab, bukan sabar pintu masuknya. Pintu masuk untuk keluar dari masalah namanya taubat. Nah, sampai keliru terus mau mubeng mergo wong gak gelem tobat. Mboten purun diblejeti. Nah, niku nomor 9. Sing nomor 10, para rawuh. Apa yang bisa membuat hidup kita ini menjadi ruwet? Nek kula panjenengan sedaya dititipi dalan rezeki tapi mboten peka. Iki enten peristiwa. Peristiwa ini ku enten seorang sahabat, oh, tabiin ya, hidup semasa Umar bin Khattab. Oh nggih, sahabat, pernah bertemu Rasulullah. Nggak ada kuda, napa nek mriki? Jaran, jaran niku basa halusin apa sih? Mboten enten, tetep jaran nggih. Nggak ada jaran, babarno, Pak, nglairno. Mergo dheweke sepuh, nggih. Jaran niki, sing anake jaran niki mboten diingu, dibeleh. Ditanya, ditanya oleh orang-orang. "Lapo kok sampean ngono?" Dia mengatakan, "أنا أعيش حتى أركب هذا." "Lho, kok munggo tak ingu lho. Mungkin jaran iki gede, aku ya gak kober numpak, wis mati dhisik," muni ngoten. Mendengar seperti itu, Umar bin Khattab mengatakan dari Rasulullah, dia berkata, Umar bin Khattab, "أن أصلحوا ما رزقكم الله فإن في الأمر تنفسا." Lho, aja ngono, mestine nek sampean dikai dalan rezeki. Jadi niku maksudnya Umar niku jaran, anake jaran iki sakjane dalane rezeki, aja ditutup, aja dipateni. Sebab ketika sampean membagus-baguskan jalannya rizki, itu sama dengan menyambung kehidupan generasi dan melapangkan hidup sampean sendiri. Sik, nun sewu. Ini sing dimaksud bukan hanya kuda persoalannya. Banyak orang itu yang oleh Allah dititipi jalan rizki, tapi dia menutupnya. Kan panjenengan nek belajar tentang ilmu ilmu usaha itu kan ada lima kekuatan basis usaha, itu kan ada lima kekuatannya. Pertama, kekuatan berbasis teritorial. Napa teritorial? Tempat, letak. Panjenengan nggadah griyo, tenang, adem, ayem nduk pinggiran. Tapi sampean nggadah warisan. Bojo sampean sing duwe warisan iku dekat pasar atau dekat kampus. Nek pun ketinggal ngoten niku, menurut hadisnya Rasulullah ini jangan dijual. Berarti panjenengan gak peka bahwa itu adalah jalan rizki. Menurut Umar bin Khattab, Umar bin Khattab dari Rasulullah, nek wis ketok iku dalane rezeki, kekuatan berbasis teritorial, kamu punya tempat strategis, ulur-uluren. Kalaupun tidak untuk kamu, nanti untuk anakmu. Kadang-kadang niku diwarisi bedak langsung gowo ngedol, Pak, gowo ngedol. Padahal bedak nduk pasar niku koyone akeh lho, ngono nggih. Sewakno ae sementara, kalau kalau belum sempat merawat disewakno, jangan dijual. Didol gowo gawe tuku Avanza. Anjane gak tau ngaji wong iki ya. Yang kedua itu kekuatan berbasis hobi. Panjenengan dititipi hobi itu kekuatan loh, Pak. Kekuatan itu kalau itu panjenengan kembangkan, panjenengan akan berada di wadah usaha yang menyenangkan dan itu tidak pernah kalah. Sebab wong nek seneng niku mesti diulek-ulek, diapik-apik kan ngoten. Kadang-kadang rugi pun tidak masalah bagi dia karena senang. Dan kalau sampean usaha berbasis hobi itu pasti hasilnya lebih baik daripada yang lain yang hanya profesi. Kemudian yang tiga itu berbasis keunikan. Misalnya panjenengan nggadah bapak, bapak sampean ahli patah tulang. Begitu panjenengan di kampung itu sudah banyak ahli patah tulang dan bapak sampean ahli patah tulang. Sampean pindah nok Nganjuk, nduk kono kerja dari PNS. Lalu tidak mempelajari ilmu bapak, padahal itu sinyal loh niku. Itu sinyal bahwa ilmumu ini bakal manfaat mengko nduk Nganjuk. Tidak belajar itu sama dengan menutup jalan rizki. Nah, ini kalau ada orang yang tidak peka dengan jalannya rizki, itu benar-benar ditutup rezekinya. Termasuk panjenengan dititipi sabin, dititipi karangan ya. Wong-wong mriko-mriko, Pak, nandur niku ukuran sak meter mun 3 meter ditumpuk-tumpuk, digawekno rak-rakan ben iso nandur. Ana wong duwe karangan ombo, mboten tanduri, tanduri alang-alang. Cukuli alang-alang. Itu bisa membuat Allah murka, terus mari ngono dijupuk harganya. Harta yang diambil. Oh, gak kena dititipi donya wong iki. Tak lene ae nang wong Al-Mahdi. Nah, nek ana wong ngoten-ngoten niku cukul alang-alang ngono, sampean parani ambek sampean dongani ya. Nek gak gelem ngramut, tak peke, Cak. Ya aja dipek, Dik, dolen ya wis tak tukune piro. Sampean ramut kok ya. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia dirahmati Allah, dadose wong Islam niku kudu peka nek dititipi dalan rezeki. Itu jangan ditutup. Dan perlu diingat, orang Islam itu salah kalau berpikir boleh pensiun. Sepanjang dia bisa sehat, dia bisa melakukan sesuatu, tidak boleh pensiun loh, Pak. Pensiun itu biar hanya menjadi kata-kata dalam administrasi saja. Panjenengan ikut institusi sebuah perusahaan, umur 55 pensiun. Biar aja itu menurut definisinya pabrik. Panjenengan guru, menurut administrasi kenegaraan umur 60 niku pensiun. Biar saja itu administrasi. Tapi sampean sendiri sik urip, sik berdenyut, kata Rasulullah, saumpama kamu tahu besok terjadi kiamat, ro jadwal menik kiamat, hari ini kamu pegang bibit, tanam. Nah, berarti panjenengan itu napa? Dikengken terus berkreasi, terus berkarya. Mboten asal meneng, wong nek kadek meneng, wis awak dhewe pensiun ya wis menikmati hidup, matian. Lho nggih. Ini matian. Kenapa banyak orang setelah pensiun kukut? Sebab dihitung-dihitung gak dapat manfaat sih wong iki, ngoten. Wis dikukut ae. Halo. Akhirnya napa? Porsi makannya tetap, pekerjaan berkurang. Akhirnya tertimbun gula darah menggerogoti organnya. Lah, makanya sampean niku sing obah ngono dadi wong, napa? Obah. Dadi ngene, sampean dadi anak nggih muni ngene, "Wis, Pak, sampean gak usah nyambut gawe soro-soro, Pak. Wong anake wis sugih kabeh, sampean leren gak usah nyambut gawe." Niku nggih keliru anak muni ngono. Sampean jatah ae, masalah bapak sampean kepingin dulinan, dodolan napa-napa, pancen dia orang ngaji ndak boleh pensiun. Ramai-ramai 75 lho sik manggung. Saniki sik ngarang lagu niki, ini tak terawang to kene ngarang lagu sih. Ngono sampean 63 ae gopo pensiun ae. Mangkane nek panjenengan wong ngaji niku mboten nate pensiun. Mangke nek dikengken Gusti Allah, "Balik, Cak, mulih wis mari kegiatan sampean." "Oh nggih, Gusti," wis karek manut mawon ya. Nek sik durung wayahe diceluk ngoten mawon, wobah terus ngoten lho, Pak. Setuju nggih? Nggih, nek setuju nggih sampun ngoten mawon ngajine ya. Ngaten sing saged kula sampaikan, nyuwun agunge pangapunten wonten kirange wonten langkunge. Kula sekalian nyuwun pamit sak mantune salat berjamaah. Billahi taufiq wal hidayah. Nun wal qalami wa ma yasturun, fastabiqul khairat, al birru man taqa, nasrun minallahi wa fathun qarib, la haula wala quwata illa billah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.